Monggo. Lagune sebagai pembukaan sing sigrak monggo Mbak napa Mbak Sinden, Mbak Amel, Mbak Risa, Mbak Wanda, Mbak Maya lan Mbak Lia. Lagune napa? Lagune aku tak njaluk lewonge ayo sebagai pembukaan. Monggo mantu niki sing badhe ngersakaken lagu utawa sing badhe duet utawa minggah nembang monggo nyumanggaaken suka mari suka nduk. Iya, monggo lewong rin dados. Bima Budaya. Sepisan
siwun. Heeh. Lewong wis dipinangkani sebagai pembukaan do ngono mak. Heeh. Iki ana panyuwunan boyo. Lagu Setya Tuhu. Heeh. Dipersembahkan untuk Pak Prawit dan Pak Sis sing wis rekoso golek debok. Heeh. Iki ngopo sih ndene iki? Kademen. Iya, Pak Prawit karo panjenengane Bapak Sis. Iya, sumangga kula nyuwun berkahe suwantene Mbak Lia. Monggo Mbak Lia. Nggih. Monggo ben anget. Nggih. Terus kula lak sing mriku-mriku ri. Iki jumeneng napa lenggah? Nggih, jumeneng monggo. Jumeneng riyin. Kersane mboten adem. Jan asli niki teng jero kulkas niki. Lah nggih. Asline dicilikne. Nggih. Setya Tuhu. Monggo. Bawani napa mboten, Mbak? Nggih, sak kersa. Nggih, monggo dibawani kersane weca ngoten. Nggih. Niki ra digerok niki nggih, nyuwun ngapunten. Gerok mergo tanggapane terus-terusan. Jan alhamdulillah. Nggih niki panene tiyang seni niki. Nggih. Alhamdulillah sedaya Surawan, desa-desa niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, monggo Mbak bawane. Nggih. Gigil. Lah nggih. Jan adem tenan iki. Lah nggih. Biasa niki lak adem-adem niki pita suara mengkeret. Nggih. Napa-napa mengkeret lek adem-adem ngene iki nggih. Oh, mboten swara tok ya. Lah nggih. Mergo adem. Heeh. Datan kinggang lah iya ta. Miseno.
Oh mie ayam, bakso iki merek. Lan mintuna ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib sida asih bebrayan. Nggih, suwantene jan. Niki Monggo, gerok niki. Mbak E. Batuk pilek jan. Langgam Setya Tuhu. Kunjuk kakem panjenenganipun Pak Prawit dan Pak Sis. Damel jampi saya Bapak. Aku kang setya setuhu wit biyen nganti saiki apa-apa sane dateng kapan pak abad sumunan handika pangayomanku lahir batin aku wis nyata mengasaja ati kasar mone kurang retno katanda yakin apa saksene rika Mugyantuk berkahe widi handika mengatansa Ayo dangdut neno. Iya.
Lah nggih anteng-anteng Bapak Kades kok anteng nggih. Kademen apa pripun jenengan? Nggih, mantun Lah iki. nggih. Monggo Bapak Kades. Terus kula kok anteng mawon iki napa kademen pripun? Napa kademen Nggih. jenengan iki? Kok sajake anteng? Monggo Bapak Kades. Ngeten Pak Dalang. Nggih. Kula badhe nyuwun kangge ibu-ibu sing biyada wonten pawon. Oh, ngoten nggih. Tembange tembang tresna sedaya monggo jumeneng Bu kersane Oh, mboten adem. makaten. Nggih. Nggih monggo. Heeh. Dibuka sih. Enggak apa-apa. Heeh, diskon. Niki Nggih, kantor sekedhik monggo. kula telasaken kedap nggih. Oh, nggih. Heeh, kok ndak duwe utang. Kersane Bapak Kades joget riyen. Lah, Kersane nggih. anget nggih. Monggo. Mugianto berkahe Nggih. Lunas. Nggih monggo Mbak Lunas, pesindennya. Monggo. Mbak Wanda dan kawan-kawan berdiri. Tembangin nopo Bapak Kades? Tembang tresna. Tembang Pak Dalang. Tresno nggih. Monggo tembang Tresno kagem ngibur para ibu-ibu DPR dapur. Heeh. Tembang Tresno bersama Bapak Kepala Desa luar biasa Bapak Murdio. Bersama dengan Bima Budaya.
Matur suwun tembang tresna sampun dipun pinanggani. Monggo imbuh napa pripun Mak Kades wau? Nduk, piye iki ya di live streaming ngono. Di live streaming karo satu Anggasta Multimedia. Oh iya. Kaping loro karo KM Mahameru Pronojiwo ngaturake kuing manuwun. Maturake kuing manuwun support dan dukungannya. Oh iya. Iki mau ya ana pamundutan. Iya. Kepada yang terhormat Bapak Dalang kula nyuwun lagu Gending Srihuning Bawa Sinom. Ngono ya Mak. Bawanipun nyuwun Cak Seger. Oh iya, Cak Seger Ari Wibowo Katuran Kepentas. Iya, saking kula Bapak Dewan matur suwun. Monggo. Nggih, monggo. Monggo Bapak Cak Seger Ari Bowo. Cak Seger monggo. Monggo disepoti, Cok. Monggo sepoti. Monggo. Monggo Cak Seger. Sugeng dalu Cak. Nggih, sugeng dalu Mas Cangi. Nggih, alhamdulillah. Ampur manut nuwun-nuwun. Kok nggih ngertos nek kula niki anak buahe Pak Bayu Aji. Terus nggih rada dangu niki ngapunten Kang Agung swara-swarane rusak Mas. Ya napa niki. Niku panyuwunane sinten nggih Pak niku? Panyuwunane Bapak Dewan. Wah, berarti sawerane teng mriku sampun. Nggih, niki. Ngapunten bae kula mboten nyawer Pak Dewane pun nyawer. Nggih, ampun kuwatir ya sawerane kuwatan iki. Khususipun kagem para Sionoman utawi Biyoto, para pengunjung, para bapak-bapak, mugi-mugi ruwet desa Pronojiwo menika saged ndadosaken senenganipun penggalih Nggih. diparingi ayam tentrem gemah ripalo jinawi. Amin, amin. Totolan harjo, mugi-mugi diparingi rejeki ingkang kathah kalih. Amin. Saya ingkang dipun suwun wonten ing siang dalu menika nggih. Nggih. Kula ing mriki nggih ngapunten sakjane nggih rada lali bawa-bawa niku tapi nggih menawi celengan tasih wonten. Oh nggih, nggih, nggih. Kula percados kaliyan panjenengan. Mangke anu mawon panjang nggih niku sonten wau wonten Sriune nggih. Nggih. Dados digantos sideman mawon mangke Oh, nggih. ngoten mboten napa-napa nggih, monggo. Monggo bawanipun. Bawa niki. Nggih. Tetuwuhen saupomo Lah nggih, wadem niki gara-gara mameng serak-serak basan niku nggih. katresnan kuduwong manis satemah seming lemboko Jos. adem nih lho Pancen serak-serak basah iki. katan rokok bako nih lho katan rokok Nggih. bako Rina buan rasa asih pakaian linting itu
Rina Pantara Ratri tansah caket atut runtut Wes wae ngoten. Noraki gangsa rekmo artine niku ora penggang sak rambut ngoten lho. Nggih, heeh. Nganti tumegane akhir kegandengan pindha mimi amin tuna Nggih. Sesideman nggih. Nggih. Oh Mbak nggih jenengan milih sing pundi? Nggih kali lengkap boten napa-napa. Sumangga Mbak Wanda. Heeh. Nggih, monggo. Oh nggih, monggo Pak Mboten dijogeti ten mriki ta, Pak? Mboten dijogeti mriki Pak. Jogetipun monggo kalih kula Monggo. monggo. Sampean ngadeg Mbak Wanda. Nggih. Ya, Monggo, Pak. Sesideman Do. Ya. Luweh becik patenono timbang berpisahan mereka sulistyo tak rewangi samudana marang keluarga Karawan Sugeng midhangetaken kagem Bapak Dewan
matur suwun. Nggih. Mbak Wanda niki. Ndrodeg ngeten Mas Jange kula nggih. Nggih. Anu polahe Pripun? ibuke wonten wingking dados kula niku wedi di Oh. mawon. Nuwun Mas Jange. Napa nggih. Matur suwun. Ndo piye? Pamundutane Bapak Dewan wis dipinangkani. Iya, iki ana pamundutan. Oh iya. Pemuda 1 Lestari Lereng Semeru Tosan Aji pamudan Ibu Pertiwi. Iya, kok dipinangkani. Pemuda 2 iki piye Nduk maksudnya Lestari? Ya, Lereng Semeru Tosan Aji pamundutan Ibu Pertiwi. Ya padha. Iki terus pemuda 4 Lestari Lereng Semeru Tosan Aji pamundutan Kitir Sumilir. Oh ya Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Oh ya. Kitir Sumilir monggo dipinangkani. Ya sing nembang sapa? Iki sing nembang sapa Milya Nduk? Oh ya. Sing mepet aku ki monggo. Nggih. Pamundutane Kitir Sumilir niki. Nggih. Oke, monggo. Ya. Kitir Sumilir monggo dipun pinangkani dening Mbak Amel. Nggih, diaturake sugeng dalu riyin disapa para pamirsa Mbake. Sing ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya. Nggih. Asrep nggih. Monggo mbok menawi ben angket melu joget ngancani Mbak Amel. Nggih. Sinten awang sing request? Sing luwih request niki pemuda. Pemuda. Nggih, pemuda Lereng Pemuda. Semeru Tosan Nah, Aji. sini. Monggo. Nggih, sinten sing request niki? Sini. Monggo ngancani Sini mriki. lah. Sini ya. Nggih. Ya, sini. Joget sama aku ayo. Isin lah. Biasa ngisin-ngisini kok. Apa disusul? Susah ya. Nah. Iya. Nggih, kita semuler nggih. Nggih, monggo. Mangga. Daily streaming bareng KM Mahameru Pronojiwo Agasta Multimedia matur suwun. Aku pura anak wis
Iya. Ah, Kitir Sumilir wis dipinangkani, Nduk. Piye? Iki pemuda 4 Lestari Lereng Semeru Tosan Aji pamundutan Kitir Sumilir. Iya. Iki terus ana pemuda 5 Lestari Lereng Semeru Tosan Aji pamundutan Kitir Sumilir. Iki piye, Nduk? Kok mangklope loro? Heeh. Iya, nya. Niki Mbak Amel. Iya. Iki terus pemuda 2 Lestari Lereng Semeju Tosan Aji. Iya, pamundutan Ibu Pertiwi. Nggih. Iki Ibu Pertiwi iki sing langgam napa sing gending Ibu Pertiwi nika niki? Oh niku nggih, gending Ibu Pertiwi. Iya kursi ndene. Monggo dipinangkani. Cuman lenggah mawon mboten napa-napa kursi ndene. Iya gending Ibu Pertiwi. Nggih niki Mbak Amel. Nggih. Monggo gending Ibu Pertiwi dimenangkani. Oh iya. Ben marem manggene midhangetne. Ya pokoke bengi iki amak dhewe aja nganti lirwa, aja nganti lali ndongaake muga-muga kajate Bapak Muredi anggene Romat Desa Pranajiwa ki bisa katrima dening Gusti Kang Akarya jagat. Iya. Ora ana sengkala, ora ana balak, ora ana wali sing nagih janji, danyang sing nagih hutang, mung kari ayem tentrem desane iso makmur, iso maju. Amin. Monggo. Bima budaya Ibu Pertiwi. Nggih. Ibu Pertiwi wis dipinangkani matur suwun. Iya muga-muga dadosaken jambi saya. Niki wonten request lagu Rondo Banyuwangi di medley. Ya. Di medley Kota Batu, lagu untuk Pak Wo Bambang dan Pak Wo Napin. Oh iya, saka sapa sing nyuwun, Mak? Iki sing nyuwun kadangku Mas Diki. Iya. Sing nembang Mbak Wanda dan Mbak Risa. Monggo jumeneng Mbak Wanda dan Mbak Risa. Iya.
Monggo. Rondo Banyuwangi. Tokke Banyuwangine lho. matur suwun. Nggih. Nggih, pareng lenggah. Heeh. Iki ngaturake tembang kelangenane Bapak Ketua. Iya apa gugur gunung. Ngono aku kudu dipinangkani. Iya kena kanggo
jambi saya. Oh ya kursi dene. Iya. Lenggah wae ora apa-apa. Ngono. Jan bengi pokoke suka parisuka ayo padha dilayani panyuwunane para warga masyarakat. Oh iya, para panitia, para perangkat desa. Monggo gugur gunung dados, Cok. wis dipinangkani gambarke tentang kekompakan guyub rukun gotong royong. Oh iya, jumbuh karo kahanan di desa Pranajiwa. Masyarakate padha gotong royong bahu membahu bersatu. Nduk, senadyan masyarakate beda-beda agama ning ora ndadekke padudon ning malah ndadekke saling tenggang rasa hormat menghormati ngono. Mergo pintere pemimpin boyo panjenengane Bapak Murdi anggone mimpin masyarakate iya gelem sumrambah marang masyarakate ngrungokke inspirasine masyarakate. Oh iya ya Mak, pancen dadi pemimpin dadi petinggi kuwi ora gampang. Boyo kudu iso nrimo pendapat siji lan sijine mongko sing jenenge wong akeh iki ya beda-beda pinemu lan pendapate. Iya ning Bapak Murdi iso nduk ngadhahi kabeh pendapate masyarakate. Oh iya, mula wajan pemimpin yang sangat luar biasa. Oh iya, wonge ora ndayani ngono, gelem sumrambah marang para kawula-kawula cilik ora bedak-bedak nindek during pangkat derajat. Oh ngono. Anggone panjenengane belione rawuh ana
Banyuwangi ya ana gubuke dhewe. Wo iya diderekke karo panjenengane Pakku Bapak Pras uga karo Mas Diki lan para perangkat. Wo ngono. Wah jan luar biasa ramah tamah. Oh ngono ya Mak. Muga-muga iso dadi sedulur selawase. Amin. Iki Mbak Maya ngaturan. Monggo jumeneng Mbak Maya. Iya, sepoti co ayo sepoti co. Ben anget suanasanane. Sugeng dalu Mbak Nggih, Maya. sugeng dalu bocange Mbak Limbuk. Adem napa mboten? Waduh mboten ten mriki panas nggih. Waduh. Iya, lain daripada yang lain. Iya. Monggo badhe ngaturaken tembang napa kunjuk kagem masyarakat ingkang tesih Cegarungon. Nggih niki mawon ten pamungtan lagu napa mboten? Nggih sementara dereng wonten. Dereng Monggo. wonten. Sak kersane jenengan. Mbok beli ten pamungtan lagu monggo. Nggih monggo ngancani nembang nggih monggo duet. Lah niki mau dereng wonten sing duet nggih. Nggih dereng Nggih enten. monggo jenengan. Oke Om Ora Racun. ana sing wani duet. Iya. Mas Diki monggo duet mriki Mas Diki. Pengen krungu suarane dulur lanangnya. Niku wau kados enten pamungtan lagu Lestari nggih ya. Nggih. Oh nggih niku mawon pun nggih. Nggih monggo Lestari dipun Nggih, pinangani. nggih. Monggo Lestari Mbak Maya. Sone penak ndung. Iya. Ora kleru Bapak Lurah anggene golek son nganggo awak dhewe lan acara bengi iki. Iya. Niki sone napa niki? Sone napa niki Mas Diki? OCK Audio. Oh. Saking mriki mawon nggih. Nggih, sone saking mriki. Wah, terima kasih Mas operator kerjasamanya. Monggo Lestari dados. Ambat termawai
ngenteni nom-nom kabeh. Iya. Pancen ya sing jenenge seniman seniwati iki kudu ana generasine ngono mak. Heeh, ben ora cures.